gambarnya nyendek kan apa? Rungkat bos. Kata-kata ini bang. Sekarang ini di rumah sini di channel Sisan. Iya masuk banget. Di metro latar no. Sekarang ini juga ada kalian ya. Coba masuk dulu. Pakai helikopter. Angkat semua, tuan.
Ya. Kadang-kadang kan duger-duger jangkar tiba-tiba golek cacing nggih. Ah.
kata hari ini, Bang? Kata-katanya sabar, Mas. Enggak gue helm, Mas iki. Kiramu piye to, Gus? Jiklok era apa-apa kuwi? Gak apa maksude kuat lho digotongi wong nek dilempengi ngono kuwi. Di celorotane nggon lager kan lho kira-kira. Ki ono Tugelan citok-citok wae kok brang kene. Citok-citok kok pinggir kene wae. Heeh.
Tadi kan gak ceklek. Sitok senso ngadeg ae lho, senso cilik ora iso. Oh, senso ngadeg. Nek ngono kok ceklek. Aduh. Bapak kok jajak. Iku iya. Capek. Jajak ya cilik. Gali ejan jos. Padet biat. Jangan kowe malah berapa hari? Kabeh. Baru. Oh, di absen to. Hele. Iya to ki. Galihnya gale. Jos tenan. Kalae ireng yo. Kalae ireng. Kalae ireng. Kalae ireng. Kalae ireng. Masuk. Angkat pucuke. Us. Kayu rupane ngono to. Elok tenan kayune. Mantang iki tipis dhewe. Bapak iki. Yo. Ngerti nek dhewe. Kum kan. Ayo ngora main iki jane. Tata dene. Kuwi ramai iki. Wis 2 7 tak kuwi ae kok. 13 tahun jare 13 tahun. Ning ora ana 13 tahun semene. Tuwek. Tetep ana 13 tahun.